างไปเลยมั้งความดีมูระอาวิสตัดจานไอ้สมานก็สนุกโอระสนุกอันนี้นอลกันเองเป็นตุลันกุยบักกุ้งนี่กุ้ยตักจักเน่งเป็นโบโอเราโนซิงตักจักรบุกันก็จบโบเมกุ้ยบุลอกke bapak iki aja mbok anggep nalika goro-goro aja. Nek nggon goro-goro aku sok sembrono nanging iki wigati tumraping kowe kabeh minangka dadi lantaraning wong tuwa kaya aku iki sing dipercaya dening para kawula sakarang kadempel minangka dadi pengayomaning para kawula lan saguh mangku karo para kawula. Nggih. Mula omongane bapak sak gedhakane iki gatekno. Gatekno iki wigati. Mula rada maju kene. Aja jiguh lan pekewuh. Mengko ndak duna-dungkap gono bakal ngrungokke apa sing diat ngendikake karo bapakmu. Semari ditole. Nggih, ngestaken dawuh, Pak. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Mangga darajate raja. Kamuryan bos sunyoruri om prora mangrehe ngukara sujana sarjana kelu tembung
dolanan cilik kae dadi pasemon dayoe teko gelar nongloso kelasane bedahe tambalan jadah jadahe mambu pakakno asu lan sak piturute kae pasemoning wong sing rampunge perkara ora rampung-rampung karepe arep nemoni dayoh ning bareng karo jadah dayoe ditinggal sing diurus jadahe bareng roh asu jadahe ditinggal sing diurus asune kuwi tegese wong sing rampungi perkara mongko ora rampung-rampung ditumpuki perkara liyane kuwi tegese ora iso netepi tembung tatas bondi Pak lajeng putus putus kuwi tali putus kuwi tali tali kuwi sing pinter naleni para kawula supaya urip rukun marsinamatan daya dinayan aduh saka rasa cecungkran aduh saka rejegan tunggal cipta rasa lan karsa ruket karo kewajibane dhewe-dhewe rumangsa nggone urip ana ing bumi mutah getih karang kadempel ngono kuwi mula tembung tata titi titis tatas lan tutus kuwi kadhingkala kadhangkala Pak ah kadhangkala sok ora dimidhangetke ora digantek karo para pengarep mongko kuwi wigati nek wis nggone tembung tata titi titis tutus lan tatas mau ora bakal bisa terkecoh belah terpecah belah iso terpecah belah ora bakal iso dipisah-pisah tetep manunggal nyawiji tunggalan dadi siji salopo utawa sesanti sing tak kandhake mau tetep tak gegem dadi dasar lan dadi cekelan nggonku bakal mranata para kawula iki abot mergo tarang kadempel kuwi jembar tarang kadempel kuwi tapel watese jembar mula sing kono njaluk kaya ngene sing kene njaluk kaya ngono sing kono njaluk kaya ngono kuwi kudu aku iso tumindak kanthi adil kabeh kudu iso tak paringi kanthi tuntas lan iso dadi pemareming para kawula. Nggih, nistaken dawuh. Lah, kowe dadi anak-anakku, kowe dadi wong sing ana ing kiwa tengenku aja sok mbebutek banyu bening tegese, aja sok gawe kisruh. Aku wis apik-apik tumindakku, kowe sing ana ing kiwa tengenku, kowe srati-sratiku malah mbebutek kahanan, kowe mengko ndak sing dicacat bapakmu. Mongko sing luput kowe, sing kleru kowe contone. Upama aku dawuh Petruk iki mratakno dana prabya iki mratakno karo kawula karang kadempel ireng wetan. Lah kuwi lakonana kanthi tuntas lair lan batinmu. Kowe wis disumpah dadi nayaka, ya lakonana sumpah mau kanthi apik, wedya karo sumpah mau. Aja sumpah mau mentok anggap upacara suci. Ning nek wis disumpah kelakuanmu sak karepmu dhewe, kowe ora apik. Kuwi tegese wong sing ora wedi karo sumpah. Mongko sumpah kuwi bakale tumama tenan sesuk ana ing konone. Konone iki alamate ngendi marjelas. Nek wis suwan ngersani Gusti goblok. Mbok mau rasah nganggo bagong malah ora kok. Kowe ya takokke. Aku arep kaya ngene ngerol. Waduh. Wambine ngerol. Ngono. Takkan jago. Probio mau sing tak paling di kue tinggu karung kau lo ojo to enggo ke ojo. Garing yang ngono wo. Nek tak paringi sandang to tak paringi pangan. Garing itu rata no kau laku orang kadembel sisi kulon. Ojo mbok longi. Ojo mbok kurangi kabeh. Paring no karo poro kau lo terse. Kue iso junjung derajate bapakmu. Kue iso junjung aspaning wong tuamu. Serati seratiku kiwa tengenku yo tetep lahir batin gone nyempuyung marang adate Semar Badranaya. Mongko saiki akeh-akeh. Anggere Semare wis sampe kiwa tengene, srati-sratine sing do jeblok. Ya akeh-akeh ngono kuwi. Mula aku kudu titil lan titis. Golek srati, golek wakil, golek sing dadi sing dak utus ngrampungi pakaryan ya kudu sing titil lan titis, ora kena sembrono. Nggih. Nek miturut bapak kula masuk apa mboten, Pak? Mlebu kowe wong jujur. Nek kula, Pak, Petruk kuwi ya wong sing seneng nyambut gawe, jangkae amba tangane dawa,
Kowe ya mesti tak anggap dadi sati-sati ku to dasare ku ya wis dadi relawan gone bapak iso dadi pemimpin nang jaran kadempel. Saya enggak ada. Aku mesti datang. Mangane aku omong loro ati lu wong meneng ning aku wis ngerti nek aku asline ora katon yo sing menak masalah. Lah wong raimu wis rai ngapusi. Kowe arep foto apik-apik ning arepe bapak ning tempo iki tetep dadi wong elek. Man, apa-apa ora masalah. Wis men ngene wae. Ning nek kuwi ya kowe tru sing jeneng Gareng Petruk Bagong kuwi janjane sing asli-asline kuwi lahir batine dumadi saka Semar iki ming aku. Kok kowe lho, apa dira aku ora ngerti sejarahmu wae. Kowe iki kudu anake Semar, kuwi anak pepean. Biyen kere. Ana kowe anake Jim biyen dipek karo bapak, Petro ya dipek karo bapak, nyegat bapak ngerampok. Nah, kowe gaweane begal, golek anu Serati kiwa tengen kok tukang begal ki apa? Mbok dipikir, Mir. Ora ngawur kok kon sik. Iki bapak ki lagi dadi wong penting lho. Ngono. Nek nek aku mbok yai semene wis dong kabeh. Bagong ki dumadi saka ayang-ayangane Semar. Dadi aku ngerti jaba jerone bapak ya aku ngerti nek nganti ora mengangkat aku sebagai pejabatmu. Oh. Kecewa kowe meran. Paling ora kowe ngangkat aku sebagai salah satu wong sing gon berkecimpung dalam dunia seni. Bahaya. Musul ke awake dhewe kok nggon. Bagiane. Bagong ya tak usung. Nah, usung sesuk nek wis mati. Ora atos kok suarane. Rasa tau usung esuk wis usung tangga teparo men. Ora kuat usung wis tuwek gitu. Ayo ngono. Nggih pangestaken dawuh. Nah, mula aku duwe gegayuhan bangun kayangan. Kayangan. Wah, sapa ora ngaco kuwi. Lagi dadi we arep bangun kayangan ki omahe arep dibangun ki ngono masyarakat ngrasani piye? Ora sik dijelaske mau kayangan ki pripun, Pak? Bangun kayangan ki aku arep bangun omahku sing dadi omah sing apik ora. Bangun wujuding omahku wujude kaya kayangan saka emas muti ana jamrut dere geni ora. Ning bangun kayangan ki aku pengen wujudake masyarakat adil makmur waroto tias bagyo mulyo kabeh iso tak bantu ing bab pasinaon kesarasan lan sak piturute embane wong urip ening Karang Kadempel kuwi urip ening kayangan papan sing kebak kanikmatan katentreman karukunan padha urip majinamatan tunggal cetara solan karso njunjung marang Kadempel supaya mujudake papan sing kondang kaluka papan sing kepenak sapa wae sing teko ning Karang Kadempel bakal tinampa kanthi lahir batin lan kanthi becik kuwi mbane kayangan ora kok aku arep bangun omahku sing apik kuwi ora aku kuwi gablek apa aku wong sekeng aku wong ora duwe tur aku wis pensiun. Iki wis cukup omahe Semar kaya ngene iki wis apik. Wis cukup. Ora tak bangun piye-piye ming bangunku, bangun masyarakat, bangun morale masyarakat aja nganti anjlok. Mongko saiki akeh ngawula Karang Kadempel sing padha kelangan moral. Wekasan padha numbuh bentus ngudel bingung sak karepe dhewe. Ngono. Meng perkara duit 10.000 wae do paten-patenan dalan-dalan ora tentrem akeh begal sing gentayangan golek mangsa lah kuwi wajib tak tentremke supaya wong urip ana Karang Kadempel kuwi menyang ngendi papan urip tentrem lan ayem aja nganti papan pasinaon papan panembah do ditinggal sing diparani meng papan-papan maksiat kuwi jenenge krisis moral. Kudu bali marang papan pasinaon, kudu bali marang papan panembah. Wong Karang Kadempel kudu pinter, ada dasar iman sing kuat. Kuwi bakale dadi mujudake kawula sing adil maroto tias bagyo mulya. Nggih,
terus kula kadhawuhan napa Pak? Kula kadhawuhan napa Pak? Kowe ora takon apa-apa. Ming takon nyengkuyung gegayuhane Semar. Iki aku wis wis kirim nawala marang Siwun Prabu Darma Kusuma Pandhawa 5 cacahe mergo sarate Pustaka Jamus nyang jimat 5 sada lan Pandhawa 5 kudu nyengkuyung gegayuhane Semar. Mergo aku kuwi ngeyop ana kepayenging Siwun Prabu Puntadewa. Nek Siwun Puntadewa nyengkuyung gegayuhane Semar, mesti nglakon nggonku bakal mujudake masyarakat sing adil makmur warata tias badya mulya. Yen Pandhawa tak wangeni tekan dina iki ora tekan kene tegese Pandhawa ora nyengkuyung gegayuhane Semar, nek ngono aku arep gugat karo para Pandhawa. Nonton Bapak penutusan pun kirim nawala. Wis. Oh, iki tegese menyalahi prosedur. Lho, nyalahi piye? Lah biasane kula sing dikongkon sowan teng amarga to. Kula arep bakong sowan teng amarga ilih Pustaka Jamus pian jimat 5 sada. Kuwi nek Semar mbangun tayangan biyen. Iki pelantikan iki kudu beda to. Dipres aku kok mung dolak daluk sangu. Mengrepoti mengko. Dadi iki tok gawe meneh kok Pak iso. Iki tak gawe meneh supaya aja nganti padha jelek. Ha ngono kuwi jenenge lokomotif Pak. Apa? Kuwi lho sing pikirane cemerlang kuwi kreatif. Kreatif ngono dadi ora mengajeb ngono kuwi wae kanggo pikir. Iya. Dadi iki kowe ora tak kongkon Petruk. Waduh, sepakaryane ora ono to. Ya ono kok ono. Iki engko aku wis tekan wis utusan supaya ngaturake nawala. Nek Pandhawa tak wangeni dina iki ora tekan kene, aku sing tekan negara Ngamarta lho, Le. Taratone ratu utama. Pati pati linu. Pihak-pihak anu dayo. Minggir, dalat.